Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Kados ingkang sampun kawula panjenengan sumerapi sedaya fa insyaallah pilih wonten ing enjang menika fa insyaallah kawula lan panjenengan badhe miwiti ngaos kitab Al-Hikam ingkang dipun anggit dening panjenenganipun Sayyiduna al-Imam Al-Syekh Abil Fadl Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim Ibni Athaillah As-Sakandari radhiyallahu an. Mugi kemawon sabab kiyatipun pengajeng-ajeng kawula lan panjenengan dhateng rahmat taufik hidayahipun Gusti Allah ing dalem angsalipun sami-sami kempal wonten ing menika majelis sabab kelayan ngaos punika kitab Al-Hikam. Mugi-mugi pinaringono manfaah. Mugi-mugi pinaringono manfaah. Mugi-mugi paringono manfaah dados kepikaipun manah kula lan panjenengan pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ing pundi wasananipun hasil ma'rifatul khassah wonten ing ngersanipun Allah sababipun pikantuk ridha saking ngersanipun Allah kelayan bekta husnul khatimah husnul khatimah husnul khatimah ma'ani li syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun Sayyiduna al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu an miwiti
kelayan dawuhipun arupi dawuh min alamatil i'timad alal amal nuqsanur raja' inda wujudiz zalal. Ringkesipun dawuh tanda-tandanipun tiyang ingkang gantungaken ingkang senden ingkang mercaya napa malih banggaaken dhateng kemampuanipun dhateng tindak lampahipun utawi perjuanganipun benjang menawi ngalami dhateng punapa-punapa ingkang mboten nyeceki, ingkang boten sesuai napa malih ngadepi dhateng punapa-punapa ujian saking ngersanipun Allah. Tiyang kala wau makin surut makin kirang mantepipun agengipun manahipun angsalipun arep-arep dhateng rahmatipun Gusti Allah. Dados napa istilahipun niku terlalu ngoncok ya, terlalu percaya diri kita lajeng akhiripun rumaos utawi ngakeni dhateng keberhasilanipun boten dipun sendhekaken dhateng rahmat pitulungipun Gusti Allah. Tiyang ingkang mekaten kala wau gampang cilik atine, gampang merosot kemantepane, gampang putus asa ing dalem melangkah malih berangkat memperjuangaken napa mawon dhateng ngersanipun Gusti Allah. Dados kawula pirsani wonten ing menika dawuh kewontenan kula lan panjenengan menika sayektosipun boten wonten malih ing dalem ngadepi gesang menika napa malih ing dalem memenuhi kebetahanipun gesang menika inggih menika namung 3.
ingkang setunggal agengipun manah mantepipun manah ati ing dalem angsalipun arep-arep dateng rahmatipun Gusti Allah. Ingkang nomor kalih kados pundi kula lan panjenengan mbuktekaken arumpi melangkah, arupi berbuat, arupi berjuang, memperjuangkan dhateng punapa ingkang kawula panjenengan ajeng-ajeng saking rahmat taufikipun Gusti Allah. Menawi sampun mekaten ingkang nomor 3 kados pundi pengajeng-ajeng kula lan panjenengan langkah kula lan panjenengan ing dalem angsalipun membuktikan agengipun kiyatipun pengajeng-ajeng kula lan panjenengan kelayan rahmat pitulungipun Gusti Allah. Sedayane kala wau dadosaken genahipun kula lan panjenengan sababe hasil slamet wonten ing donya ngantos benjang teng akhirat. Tiga niki mboten saged dipun pisah. Sampeyan kali kula sakpriki niki wani urip, wani ngadepi urip nggih ta. Wani mengupayakan supados dados sampurna uripipun bondo sing pertama niku napa? Namung setunggal gedene arep-arep. Nggih. Supaya berhasil arep-arepe dhateng ngersanipun Gusti Allah. Niki dhisik. Nggih ta? Mek sampean kali kula durung apa-apa wis terlalu diwedeni. Nggih ta? Dereng napa-napa cilik ati. Ya napa kula kali sampean saged melangkah ing dalem ngadepi urip penguripan menika. Nggih. Lajeng menawi sampun mekaten untuk membuktikan pengajeng-ajeng kula lan panjenengan dhateng rahmatipun pitulungipun Gusti Allah napa berani melangkah. Menawi sampun melangkah terus pundi selanjutipun boten wonten malih wong jenenge wong duwe iman napa akhir ana ing donya kepingin ketuntun, kepingin dilindungi, dadi genahe mek wis genah dadi slamet mek wis slamet iso dadi mulyane niku urute. Ben jadi menawi sampun mekaten kula kali panjenengan niku napa insyaallah menawi
arep-arepipun menawi pengajeng-ngajengipun insyaallah niku sampun wonten angsak lebetipun sampun wonten. Kita cuma sak mangke niku melangkai niki lho. Kita niki ingkang kedah dipun tata. Napa wujudipun melangkah menika? Kados ingkang sampun dipun dawuhaken dening Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim, dawuhipun Gusti Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dawuhipun Gusti Allah, aku ndadekno jin menungso iku gak ono maneh. Nggih. Perlune cuma loro tok. Nggih, ndelek penafsiran ingkang wonten kalih. Nggih. Ingkang kalih niku napa? Ingkang pertama sak perlu ngabekti mangawula dhateng ngersanipun Gusti Allah. Insyaallah melampaipun berangkatimpun ngabektine empun, tapi mangawulane nggih dereng tentu niki. Nggih ta? Mulus krana Allah dereng tentu. Niki ingkang nomor setunggal. Nggih ta? Coba kula tak takon kalian jenengan. Jenengan niku menawi dipun kengken milih kelayan Gusti Allah, dikengken milih supados dadi wong sing cuma terlalu percaya diri dengan ilmunya, dengan kemampuannya, dengan perjuangannya, kelayan dikengken milih napa sumeleh minangka kawulanipun Gusti Allah. Milih pundi sampeyan? Dan jadi milih pundi? Dan milih ingkang nomor kalih. Saman pirsani wonten ing hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Kanjeng Nabi niku dipun dawuhi dening Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Kanjeng Nabi, sampeyan milih, sampeyan niku dadi nabi ugi dadi raja, napa sampeyan milih dadi nabi tapi dadi kawula? Dipun jawab dening Kanjeng Nabi, napa dawuhipun? Pilihanipun kepingin dadi nabi, dadi kawulanipun Gusti Allah. Lah kok ngeten Kanjeng Nabi, wong jenenge kawula. Menawi dipun parengi iso syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah, menawi dipun uji dening Gusti Allah saged sabar. Kula tak takon, milih pundi? Pingin dadi kawula napa kepingin banggakno ilmune, kemampuane, perjuangane dhewe napa kawulane pangeran? Niki lho. Kepingin dados kawulanipun Gusti Allah napa saged kula kalih panjenengan niku minangka kawulanipun Gusti Allah, menawi kula lan panjenengan niku ing dalem
gesangipun menika mboten pancen estu mangawula dhateng ngersanipun Allah. Napa saged? Nen? Saged. Nen? Mboten saged. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam angsalipun dipun inggahaken dhateng ngersanipun Allah kelayan mi'rajipun wonten ing mriku Kanjeng Nabi niku dipun aturi kelayan asma minangka kawulanipun Gusti Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi, boten subhanalladzi asra binabiyihi wa rasulih, boten ya. Ben kula takokno malih, sampean besok kali kula teng ngersanipun Gusti Allah kepingin enak nopo kepingin bunga? Nen? Masih modele mboten enak, tapi mek atine seneng dadi enak. Masih enak mek atine gak seneng nggih mboten dadi enak. Nggih napa mboten? Sampeyan milih numpak Mercy montore enak bagus ijen, numpak Mikrolet karo pacari, milih pundi? Nen? Milih pundi? Lah, mamula. Nggih ta? Milih seneng bunga kula kalih panjenengan niku dos pundi? Mek wis besok saged sowan pinanggih kempal wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Lah niki sinten niku ingkang saged pinanggih sowan kempal wonten ing ngersanipun Gusti Allah niku sinten? Mboten wonten malih inggih menika kawulanipun Gusti Allah ingkang mangawula dhateng Gusti Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dipun aturi dawuh dening Gusti Allah, napa dawuhipun? Absyir ibadiyah. Lha niki lho. Awe ana weruh Muhammad, kabar ana bunga Muhammad, kaulaku sing mangawula menyang ngersaku Muhammad. Nih, pun. Jadi gampilipun dawuh boten setiap uang nglampahi napa mawon, berjuang napa mawon saged mangawula dhateng ngersanipun Gusti Allah senajan bener. Kita senajan mboten salah. Kita bon siji ayo napa ngabekti mangawula dhateng Gusti Allah. Ingkang nomor kalih napa dipun aturi dening Gusti Allah, ayo padha ngerteni nggih. Tepak oyak napa mawon, enak oyak napa mawon, nggih, berhasil yak napa mawon. Mek sampean kali kula niku mboten ngerti
Nggih ta? Mboten ngerteni kira-kira ati kula kalih sampean iku iso trima napa mboten? Nen? Saged napa mboten? Mboten saged. Nggih, disugu enak-enak, dipernahno enak-enak, dimulyak-mulyakno, tapi atine sik mboten ngerti, mboten saged dilungguhno, nggih tetep mboten saged trima. Dok. Trima niki saking pundi, asale niku saking pundi? Mergo ngerti. Sing dingerteni niku napa? Ngerti awake sapa sejatine karo ngerti sapa pangerane. Mek pun kula kalih sampeyan niku pinaringan ngerti kados mekaten, dadi ngerteni. Artine ngerteni niku napa? Iso nrimo napa-napa ingkang sampun dipun putus dening Gusti Allah. Coba nggih, niki lho urip kula kali jenengan niku teng mriki. Mangawula ngerteni. Nggih, ilmune akeh. Zikire kathah. Ibadahe numpuk-numpuk. Tapi barang urusan kelayan napa-napa ingkang langsung nyangkut dhateng pepastenipun Gusti Allah, mboten siap. Nggih ta? Gak trimo. Nggih ta? Cerewet, ngomel, maido. Nggih ta? Lah mek pun kula kalih sampean kados mekaten, apa perlune ilmu? Apa perlune zikir? Apa perlune ibadah? Nen? Coba ya napa? Ojo maneh gak duwe. Gitu. Ojo maneh gak ono. Cukup sisan, duwiyo sisan, sugiyo sisan. Mek wong niku mboten pinaringan ati trima. Ya napa wong niku iso enak ing dalem uripe? Nggih napa mboten? Niki sik cara zahir, napa malih nyangkut teng pepasten saking ngersanipun Gusti Allah. Jadi cara ringkes napa? Wonten ing menika pematur kula kalih sampeyan niku napa dipun aturi ya apa ngabekti mangawula dhateng ngersanipun Gusti Allah menawi sampun mengaten ya apa iso ngerti ngerteni karo Gusti Allah. Ben ya napa niki? Sing kathah niku akeh ngerti napa mboten ngerti? Nen? Coba kalau tak tanglet, sing kathah niku akeh sing ngerti napa mboten ngerti? Nen? Napa kok saged mboten ngerti-ngerti niku napa Nen? Kenging nopo? Nen? Niki lho. Mergo cuma siji tok. Atine durung iso nrimo kenyataan terus gelem syukur menyang Gusti Allah. Oleh mboten saged nrimo kenyataan gak iso syukur menyang Gusti Allah niku napa? Mergo kedawan angen. Banyak apa kira-kira? Gitu. Wono ngarepe mata wis ana sego gule, kepikiran satene. Nggih napa mboten? Wis ana satene, kepikiran krengsengane.
Ya napa kula kalih sampean iso enak mangan nek kaya ngeten niku.